Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa kapanggihan malih kalih kula Viola Benita Natanela ing mriki. Ingkang badhe ngaturaken pawarta bencana alam sing kadadian ing daerah DIY. Sumangga dipirsani pawarta punika. Udan lan angin sebabke puluhan wit ambruk. Jawa dipun maweni angin kencang ingkang nempuh hampir sedaya kabupaten utawa kita ing DIY ngakibataken macem-macem bencana. Ing antawisipun yaiku wit ambruk ingkang kathah kadadosan ing Kabupaten Sleman dina Kemis sonten 5 Januari 2017. Kepala Posko Lapangan ing Balai Dusun Sumberadi Kecamatan Mlati Mayor Infantri Yakobus Toto Artono nginemake menawi dampak saking Jawa angin kesebat. Yaiku 67 wit ambruk, 78 griya terdampak, 4 titik jaringan PLN rusak uga fasilitas umum wujud gedung PAUD uga MTS kebrukan wit. Griya ingkang rusak yaiku 45 omah ing Kecamatan Mlati uga 22 unit ing Kecamatan Sayegan. Tuture Totok Jemuah 6 Januari 2017. Kedadosan kasebat kadadian ing sonten dinten menjelang dalu mila upaya ingkang saged piyambakipun tumindakake yaiku kaliyan numindakake pendataan lapangan. Salajengipun saking rapat kewates kaliyan BPBD DIY Kersa Muspika Kecamatan diputusaken pengerahan relawan dhateng lapangan dipunwontenaken ke Jemuah 6 Januari 2017 enjang ngantos wonten. Akhiripun dinten niki Jemuah makepal 291 relawan saking Kecamatan Mlati. Tindakan ingkang dipun tumindakake skala prioritas enten ing griya warga ingkang terdampak lajeng uga akses Raden ingkang ketutup wit. Ngendikane Bapak Toto. Ngantos Jemuah siang, Toto nyabaraken menawi boten enten laporan korban jiwa ingkang kadadosan kasebat. Saleresipun Jawa angin ingkang ngakibataken wit ambruk kadadosan saben taun. Pihakipun sampun numindakake upaya antisipasi kanthi secara rutin. Numindakake sosialisasi dhateng dusun-dusun mawi numindakake pemangkasan wit ingkang dipunanggep rawan. Kendalane nalika saking warga enten ingkang keberatan menawi wit dipangkas alasane punika sumber pamanahan ekonomi piyambake sedaya. Tuladhanipun wit melinjo ingkang dipun ginakaken konjuk pamanahan keluarga. Sementara punika, Manajer Pusat Pengendalian Operasi Penanggulangan Bencana utawa Pusdalops BPBD DIY Danang Samsurizal mertelaaken menawi dampak Jawa angin ing DIY paling kathah wonten ing Kabupaten Sleman ingkang kedawa ing 28 titik, Yogyakarta ing 5 titik, Kabupaten Bantul 1 titik, Kabupaten Gunung Kidul ing 4 titik lan Kabupaten Kulon Progo 2 titik. Konjuk wilayah kita Yogyakarta, Kabupaten Bantul, Kabupaten Kulon Progo, uga Kabupaten Gunung Kidul lajeng dipuntangani saking BPBD sapangen. Pajaripun. Miturut data sementara ingkang ketampi pihake kacatat konjung ing kita Yogyakarta yakni in Gondok Kusuman Jetis uga Tegarrejo masing-masing ngalami wit ambruk, uga kabel PLN ingkang pedhot. Salajengipun ing Kabupaten Bantul yakni ing Piyungan Bantul wit ambruk ngebruki kalih griya warga sementara ing Kabupaten Gunung Kidul persise ing Playen ugi ngalami wit ambruk. Ingkang dina punika Jawa dipun maweni angin kenceng wangsul nempuh sakunjukan wilayah Sleman. Ing Senin 9 Januari 2017 siang, sawilangan wit ambruk dipun tempah angin setunggal dipunantawisipun kadadosan ing Dusun Bangunrejo Tridadi Sleman. Warga sekitar Kurniawan 32 taun ngandikaken sekedhikipun enten gangsal wit sengon ukuran saweg ambruk. Onten gangsal wit kalih ngengini atap griya uga setunggal ngengini kandang. Turene, kala niki sawilangan warga gotong royong ngonjuk evakuasi pamitan kasebat. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten
mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.